Nggih, kados setiap manusia niku kan diparingi suara, ucapan dari nafas. Terus misteri apa terus wonten menawi wonten rahasia napa di balik niku mbok menawi saged nyuwun wedharane njenengan Kanjeng Dito. Terkait kali suara, ucapan utawi nafas manusia. Salam rayu Kang Sito, salam satu nafas. Monggo urip adil wujud jati tentrem wujud kanthi selamat sekabeh ini titik. Monggo. Mas Dodi. Nggih. Matur suwun. Iya. Kang Sito sampun diparingi wekdal kesempatan kula kali rencang-rencang kemriki. Ah niki namung bahasa Indonesia napa bahasa Jawa nih? Jawa, Mas. Jawa nggih. Mm-hmm. Ah, nggih nggih. Menek bahasa Indonesia iki nyisip wae. Nggih nggih nggih. Gaduh-gaduh ini. Nggih, kados setiap manusia niku kan diparingi suara, ucapan kali nafas. Terus misteri apa terus wonten menawi wonten rahasia napa di balik niku mbok menawi saged nyuwun wedharane njenengan Kang Sito. Terkait kali suara, ucapan utawi nafas manusia. Monggo. Salam satu nafas. Salam satu nafas. Salam satu nafas. Kula nuwun rahayu adil wujud ku adil kuasa nekani wujud adile diri pribadi ditekani adile kuasa dulur-dulur sekabehane wejangan ing dina iki kabeh digelar krana adile diri pribadi kang kuwasa dhewe ndhawuhna ana tuntunan ana tandane ana titikan ana kuwasa kang nguasani kuwasane kita ya kuwi kang darani utuh sempurna. Sedulur ing wektu iki Kang Sito nyapa dulur-dulur lantaran saka kru sedulur Mas Jendra grup ngaji rasa ana Mas Dodi, ana Mas Teguh, ana Mas Tahib. Ya, matur suwun rawuhe. Yang wektu iki ana kuwasa kang teko nitik janji ya kuwi nyambung seduluran. Matur suwun rawuhe sampeyan lan dulur-dulur lawe. Jabarno utawa jawab pitakon utawa kuasane Mas Dodi ya kuwi sing intine ana rahasia apa saka napas iku mau. Mana Mas ya jelasnya ya? Okay. Ono rahasia apa? Soko napas kui mau utawa ucapan, ucapan atau suara? Okay. Ucapan utawa suara. Lungguh kuoso tahapannya laku tak sambung karo teguhe laku ngene Mas ya. Mas utawa kabeh duwe laku rungono dulur-dulur duwe laku. Ono urip kang uripi ana utuh kang nyuwanjani, nyuwanjani kuwi nekani. Ya. Ana urip kang nekani, ana urip kang uripi, ana utuh kang nyuwanjani. Pahami, tak jabarno alon-alon ben engko runtut. Nggih. Ya. Aku iki sapa? Pahami, ya. Aku iki sapa? Kabeh iso muni. Aku ayo ngucap Mas. Mas pertama Mas sampean sik ngucap. Aku jenenge sampean sapa? Tahib. Muni aku. Aku iki Tahib. Heeh, ayo sampean. Aku iki Dodi. Aku iki Teguh. Nah, jelas ya. Aku.
saiki sing di aku kuwi goleki dhisik. Saman aja ngomong liyane temonono aku. Wis. Temonono dhisik ndi aku kuwi. Lamun aku iki apa iki? Klambi dudu sing ndi? Coba saiki pemahamane Mas Dodik tentang aku iki sing ndi? Sing ndi aku, sing ndi Dodik? Monggo. Wis sampean bertiga e, monggo. Mun aku takok dulur-dulur liyane mesti langsung keteguhan. Lek kula sedanten iki. Sing ndi? Nggih, pokoke sedanten iki. Ya kan? Nek aku sedanten, saiki nek sampean umpama digoleki tembunge ngene. Dudono aku. Dudono aku. Ayo, dudono aku. Kok iso muni aku mang piye ceritane? Kudu ketemu. Aja mung ngucap. Ya. Aja mung ngucap, aja mung nguwayahi, nguwayahi utawa nguasani tembung. Enggak iso. Dudu kuwi. Ngono. Ya. Kenapa sampean alon apa kudu takjak alon-alon supaya iki engko tahapane mapan seperti iku. Kabeh menungso iku ngucap toto tatanane tembung arahe nang aku. Nek bahasa Inggris I am, arahe aku. Bahasa Indonesia saya, arahe aku. Bahasa Arab ana, aku. Bahasa Jerman ih, aku. Bahasa Taiwan ngo, aku. Bahasa Hong Kong wo, aku. Bahasa lainnya mbah apa liyane, ya kan. Arahe nang aku. Lah saiki aku kuwi sing ndi? Wis, nek aku mbok arani sakmene iki, iya kan? Lha sampean iso nguasani ngono kuwi teko apa? Lha kudu ketemu. Kuwi jabarane. Mula tak jelasno dhisik engko lagi ketemu, Mas. A K U. Anekani. Sampean iso teko kene iki senekani sapa? Senekakno sapa, Mas? Gusti. Sapa Gusti ndi duduhno saiki? Ngomong kudu ketemu lho, piye to? Ngomong kudu ketemu, ora kursa kon ngomong. Lho, laku, sampean iso laku krana apa? Karena kepinginan. Sampean iso duwe kepinginan mergo ana apa? Ketemu jenengan. Lho, kok ketemu jenengan? Sampean duwe mau lho krana apa? Saka apa asale kok iso muni duwe kepinginan mau lho? Temono-ono dhisik. Aja batuk coba cekel. A K U. Ane iki anekani. Ane ndaki, ane ti, andudui, andedeki. Iku ane. Ya kan? K kuwoso. Ya kan? Kondo karo kendali nem dhewe. Dadi kuwoso kandhanono nek aku iki kuasa nekani kendali kuwi mau. Une ana utuh. Urip ucap wujud utamane wujudmu iku mapane aku mulo aku ora bakal ana yen ora ana wis pahami dhisik aja langsung jujuk iki dhisik sampean kudu ketemu aku iku mau nondi jabarane aku mulo akeh wong ngucap tapi ora ngerti jluntrunge ora ngerti lungguwe nondi papan duduwe akhire nglamjar iso muni aku putuku kae sak meng iso ngono Mas ae terus paham ya dadi sampeyan duwe kepinginan krana eneng apa eneng napas kuwi mau tanpa eneng napas sama ra ono apa nah kuwasa kuwi mau temonono anekani anindai aniti andudui andedeki paham Mas ya temonono anekani iku mau sapa sing nekani aku iki sapa sing nekani raga iki mang gagahan iki mau iku sik mangkane sampean kudu ngerti tahapane iku mau aja syukur anggere ngomong ngono lho anune kuwi ya kan kuwasa iku mau kang ana utuh dhewe. Endi sing diarani utuh? Utuhan, utuhan iku asli. Oke, nggone ra nang conto anu ya.
banyu asli, banyu sana. Mulut mas, situ. Jadi utuh iku asli mas. Sama kudu ketemu. Hah? Kurang pas, aku kurang pas. Nah. Yang utuh. Makanya ono kata Tuhan, asal suku kata utuh. Utuh. Makanya aku iku mau une, ono utuh, ono urip. Nek wis ono utuh, ono urip. Utuh kudu ketemu dhisik. Nek wis ono urip lagi ono ucap. Nek wis ono ucap lagi ono wujute. Nek wis ono wujute lungo keteguhan kuwi mau. Paham, hati-hati ngomong iku Mas ya kan. Ketoke sepele ngomong. Ya. Matur suwun, Mas. Nah, iki kan saya utuh mas, ya. Jungkir pun utuh, glundung pun utuh, iki saya asli, saya utuh. Makanya sesuatu nek saya utuh iku mas ya, iku gak iso dipahami secara apa ya, umum gak iso. Ya. Mesti perlu pengkajian, ya kan? Carane mengkaji koyo apa meneng. Yes, seperti iku. Supaya sampean iso ngerti sapa sejatine ambekan kuwi mau menengo. Wis. Sampean nek tak jabarno, aku iso jabarno tapi sampean kurang teko. Wis. Paham ya? Mangkane sampean temonono aku anekani anedai, aneti andudui andedeki. Maksudnya piye ngene, Mas? Yen aku orang nekani sampean, bahasane ngono ya. Aku tidak, ana kon bahasa seperti itu. Aku tidak mencipta. Iya kan? Kecuali hanya, lho kan ngono ya. Lah saiki sapa aku iki, Mang? Padha muni kabeh, kabeh padha ngucap. Tapi kaya apa nyatane? Ditakoni aku sing ndi? Aku iku ora ono. Iya kan? Aku kan ora ono kan bahasane. Tan kena kiniro, tan kena kinoyo, digepok rakenek, disenggol rakenek. Mergo iki mang, aku anekani. Lah anekani kaya apa? Iki lho. Nek gak ditekani iki, gak iso. Wis, paham ya? Anekani, anindai. Sama nek gak ditindai, krono eneng iki. Orang mungkin sama teko dongso. Aniti sama nggak di titik enenge iki. Gak iso. Andudui sama nggak di dudui yora iso. Men. Andedeki sama nggak di deki enenge iki yora iso. Contoh, menawa sama tahu oleh tembung ini iki. Piye kabare wonge? Wonge seminggu gak mangan, gak ngombe, gak obah. Lambene mingkem. Wis gak omong, matane merem. Lah terus tapi ambekane isek. Iya kan? Kan isek kena dititik to, aniti iku mau. Isek didedekno kan uripe. Paham maksudnya ya? Nggih. Temonono iku mau, Mas. Lah piye carane nemoni lungguh kuasane sampean ben sampean keteguhane iku dinyatano utuh sempurna sampean menengo. Iki carane. Tokno napas, alus-aluse napas. Yen iku. Tokno sampe luluh kuasane sampean. Ing kuwasa bakal nekani. Seperti iku. Mangkane arahane kene iki ora eneng cerita apa-apa, Mas. Menengo dhisik. Temonono dhisik. Yen wis iso meneng keteguhan nekani bakal dititik karo utuh sempurna iku mau. Utuh iku mau bakal nekani. Makanya ana kono diarani Tuhan, kata saka awal dari an saka suku asal utuh. Mergo utuhan iku mau sing isih asli iki mau. Bahasan iki gambarane lho ya maksudnya ya. Lah, sing paling utuh ora ana kejaba iki, Mas. Iki mangkane
lungguhe kesejatian apa kang digelar karo Manjing Kuwasa anane mung napasem dewi. Lah napas iku mau jabarane natakno. Nandakno. Ya. Papan dedeke swara. Swara iki dudu ucap iki sean. Iki dununge swara. Lah supaya iso oleh ucap kuwi ora mesti, Mas. Yen sampeyan omong krono sifat, ya kan? Krono saka sifat iku akeh wong kang gagah ngomong. Ya kan? Akeh wong gagah ngomong. Oh, putuku iki mung iso ngomong, ya kan? Tapi sing dikandakno karo utuh sempurna kuwi sing kaya piye? Ana dawuh kaya ngene iki. Hawaku adilem dewi. Hawaku adilem dewi. Tekani iki, Mas. Hawa adil. Hawa kuwi ora ana kejaba iki. Adil ora ana kejaba iki. Makane budayane ing lungguh wujud jiwa sempurna. Nek eneng tembung kula nuwun, jawabane monggo urip adil wujud sejati tentrem. Men. Nek eneng tembung rahayu.